Niki anu lho, sini Mbak Tumpuk. Dalem. Niki kuliahe jenengan tak ngerti jurusane napa? Niki jenengan tekse kuliah, Mbak. Oh, 没有，没有，没有，没有。 Nah, iki aku gak genah. 我是上一大学的学生，知道吗？ Niki aku gak genah. 明白不明白？懂不懂？ Oh, kowe diarani buta lho jare. Buta ya ben ayo kan Bahasa Mandarin. Niki namanya bahasa Mandarin. Mandarin tak genah aku kok. Kuliahnya jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Nek kono Mandarin aku mantoklek kok. Masa aku. Ayo Mbak Krisda, Mbak Krisda. Sinawang res mini Aku anggar pentas mesti untuk WA tekan Pak Yaji mesti. Sugeng dalu Mas Dalang ninggal katresnan matur suwun. Sampun Pak Yaji. Wong sesuk rong bengi yo ning macanen kok dadak WA. Ya sok diparan. Iya. Ya, lanjut. Breh kreta-reta pakaretine ngilmu Mas Nanang barang nyapong cat. Niki kula nyimak saking griya. Nyimak. Ya. Kang tumrap ning tanah Jawa. Yuk terakhir bareng. Bareng 1 2 yuk monggo. Agama ageme aji agama ageme ngaji. Yo napa yo sing langgam sing berdua sing kompak napa monggo? Borong. Mas Akbar nyuwune napa? Dan ngomong cik ya ini ndang nyuwun apa kono. Apa ya? Wis bombong enek Mas Slamet lho. Aku gawe ini ditekoni wong wedok iki jam yah mene. Nyuwun ora? Gak ro wong kesel-kesel. Biasane niku sing nakoni sinten, Mas? Ndak, wis ora arep tak bahas. Ora ngopo? Aja aku. Sing nekoni nggih bupar niku lho. Maksudnya nyuwun latihan mboten Mas, kapan latihane ngoten lho. Aku nak kesel ya tak tinggal turu ae apa kok sok. Anu apa ya? Liwung. Liwung kawak. Kawak. Mbok sing gaul sithik. Golek sing gaul-gaul. Buku iki isine iki satusan punjul lho, Mas. Oh. Isine sing anyar ya, sing anyar anu. Apa ya? Nek sing anyar paling ora ya ular kambang lah. Agama. Wi ya kawak wi. Apa enake ya? Wi sak barak aku, barane Kang Bandi, barane Kang Sipan, sama kuwi. Napa wis manut wae, manut. Jeh wuyung mawon. Wuyung. Yo ki apik iki. Wuyung. Langsung buka celuk mawon Mbak Yayi. Saking rebab mawon. Oh, saking rebab. Mas Aryo coba kaya ngapa rebab. Ayo ya. Ayo. Ayo ya. Ayo. Samene lho. Ini lho.
Tembang menika nggih kula kintunaken ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media sampun dipun kancani melek ngaturaken panuwun. Heeh, ya. Yuk dilanjut. Duh ku Katur para pamirsa ingkang taksih nenggani wonten ing lokasi sageta manjing karenaning penggalih langgam uyung-uyung. Yuk Mbak Yayi dan Mbak Krisda. Katoke hansip. Iya. Napa melih kula nggih nate diweling gitu. Contone pelaku seni. Kuwi dalang, mbuh kuwi sinden, mbuh kuwi pengerawit. Punika jernyatanipun kewajibanipun nyambut gawe dalu gitu. Otomatis nek nyambut gawene bengi otomatis niku pun padha wae karo prihatin, padha wae karo tirakat. Mula omong sak omong sing ngati-ngati gitu. Niku mergo nek omong sing ala niku saged-saged sok numusi. Wonten contone wonten critane pun mboten kirang-kirang. Ngono heeh. Dalang kulino melek, pengerawit kulino melek, sinden kulino melek. Ngomong sak kecap, aku jane pengen leren kok tanggapan terus dilereni tenan karo Gusti Allah. Oh ngono. Ayo. Mula kudu sing ati-ati. Iya. Omong sak omong ayo, mergo wong melek niku wong kabul. Napa sing dadi dawuh pangandikane sing dadi ucape cocok numusi. Mula awake dhewe kembali ke benang merah ngaturke panuwun terima kasih ya Truk. Untuk seluruh warga masyarakat Gandri dan sekitarnya kecamatannya Pangkur. Yo. Ngaturaken panuwun ingkang sampun paring kapitadosan dumateng kula sak kanca-kanca Sanggar Seni Asta Brata. Kula ngrumaosi dalang taksih junior, dalang taksih belajar. Isih ibaratnya durung ilang pupuk lempuyange, tasih kathah kekurangane tinimbang keluwihane. Ayo trima luwung timbang ndelok kirik kerah. Yo. Acara bersih desa kurang afdol nek ora ngaturke lancaran bersih desa terus. Iya. Anggo salam pambuka ning goro-goro, betul. Monggo dipun malik larasipun. Dipun bawani langkung rumiyin gitu. Mengki dipun tibakaken lancaran bersih desa. Masuk. Ya. Monggo dipun bawani Mas Yer. Kapan niku dadi kewajiban baku ayo
desa murih adoh sukar sakit. Monggo sesarengan 1 2 3 ya. Liya Liya Anglia tuh mandang saya dadi kewajiban bakul ayo bersih desa mure adoh sukar sakit iya iya angliyaku mandang kaya sing tak aturke mau ngarep Gong. Piye Mas Petro? Bersih desa minangka ajang kanggo introspeksi diri mulat sarira angrasa wani gitu. Nek wonten konflik karo wong liya niku keh akeh menungso niku padha rebutan bener. Iki lho aku sing bener perkarane ngene. Kronologine ngene. Rebutan bener nganti nek rebutan bener kuwi ning ngendi wae ora menemukan titik temu utawa jalan keluar. Solusi ya ning ayo mulai saka dina iki diwiwiti acara bersih desa. Yen ana masalah karo wong liya, ayo aja rebutan bener, ning ayo padha rebutan salah. Oh, iki lho aku sing kleru. Oh, iki lho aku sing kleru. Wong angger wong karo wong kok duweni masalah, duweni problem kok rebutan salah, ya ning kono kuwi sing jenenge mutiarane menungso, Gong. Oh, ngono. Iya. Alhamdulillah ya. Mula awake dhewe kudu terus sinau, terus belajar supaya tumindak kang sarta pakartine awake dhewe saya suwe saya apik ya, Tru. Iya, pancene bener kaya mengkono.
lakone iki mau Petruk dadi ratu gitu. Serial lakon niku kathah nek Petruk dadi ratu niku kelebete lakone carangan gitu. Jadi bebas gumantung kadiwasane dalange dhewe-dhewe anggone piye ya. Anggone piye nata alur ceritane supaya siji menarik, loro gampang dimengerti. Oh ngono ya. Mergo pakeliran zaman saiki iki beda karo pakeliran puluhan tahun kepungkur, nek pakeliran tahun kepungkur, puluhan tahun kepungkur kuwi isih blangkon gitu. Isih blangkon siji jejer loro kedatonan, budalan terus jejer loro. Ning nek pakeliran saiki kuwi wis setengah padat, setengah ringkas, sing penting gampang dimengerti oleh khalayak rame. Oh ngono. Iya. Mulai ya sak bisa-bisa ya, sak bisa-bisa. Niki ndak tumpuk tesih jogrok teng mriku. Nggih. Wilujeng enjing yu. Injing, Mas Bagong, Mas Petruk. Sampun istirahat nggih? Sampun. Nggih, jan luar biasa. Sampun dahar napa dereng niki Pak? Sampun. Luar biasa. Panitia nek nyugata suguh lungguh gupuh aruh mboten nguci wani nggih. Nggih, saestu. Nggih. Mau ngendikan, nggih nek kurang jenengan sanjang nggih ngoten. Adik kula niku kurang mawon lho, Mas. Ora enek cukupe. Nggih. Kurang, Nggih sing Mas. penting niku sehat. Nggih. Gitu. Wong urip niku arep golek napa? Nggih. Arep sugiya njara langit nek awake ora sehat ibaratnya sugih mblegedhu omah tingkat kendaraan tumpuk undung ning nek ora sehat. Oh, arep mangan sate kambing ora iso tuku mergo duwe darah tinggi. Nggih. Nggih niku. Nek beda karo wong melarat upamane nyuwun sewu, diparingi awak sehat. Ning ora iso tuku sate kambing mergo ora duwe dhuwit. Lah iya adile Gusti Allah ning kono niku lho Mbak Tuwuk. Nggih, tapi nak awake niku seger waras niku napa sing ditukne nyuwun sewu piantun putri namasak napa mawon niku nggih panggah kepangan regi sehat. Mboten gadah penyakit. Sampeyan nggih saged masak nggih. Kula to? Nggih. Nggih masak nate. Jangan asem. Nggih jangan asem. Jangan asem niku bumbune napa mawon? Bumbune nggih bentis, dirisi. Mboten Mas. Kula niku nak jangan asem niku Lha iki jadi terusne to iki. Jangan asem. Jangan asem saestu wae. Mbak kula wong lanang niku nggih saged lho olah-olah masak niku saged. Ngoten nggih. Nggih jangan asem. Nggih. Asem aja keri. Nggih. Gitu. Brambang bawang aja keri. Ben sedep ditambahi. Tambahin apa? Kunci lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap crit. Niku sedep jangan asem. Wis kedisikan aku kobong. Lah suwi kok tak. Nggih, anak cerita wi lah aku tak senengi iki. Lah aku ora duwe cerita sok. Jangan tewel, jangan tewel. Jangan tewel penak santen aja keri, brambang bawang aja keri. Mbok nek cerita neh engko. Enggak. Nggih. Anak-anake panjenengan ditampilkan nggih. Ngaten nggih. Kali jumeneng jenengan bimbing anak-anak panjenengan. Alah kula niku nggih mboten saged napa-napa lho Mas. Kok kon bimbing kula dhewe Mas bingung. di kancane. Ya ngoten lho, kula niku bimbing awak kula dhewe mawon bingung kok. Kadang alor, kadang idul ngono. Dan digerek sipan, kadang digerek dandi. Mas Sipan kan ngulon, Mas Bandi kan ngitani jane rajul lho Mas niki. Nggih. Kalih kula patutan 3. Nggih wong. Snes, Napa? kancil, wedhus. Ya wong. Nggih tiyang Mas sing wingking jambak kene ndase Mas. Mbak Krisda karo Mbak Yayi Galuh Nggih sing jumeneng bareng. nggih sing dereng wau lho Mas. Jumeneng bareng. Nggih monggo. Jumeneng bareng. Supati to, berdua. Mas? Heeh. Disupati mboten. Nggih to, lha niku lho tok-toke. Persis kentrongan. Piantune lencir-lencir Mas. Lencir-lencir. Aku mbiyen yo cilik-cilik ngene iki ya Mas. Jojok awor sipan kuwi rada lemu kuwi aku. Karo Pak Bandi ya. Nggih. Selamat pagi Mbak Yayi dan Mbak Krisda. Selamat pagi. Jan sempak. Kompak.
Kompak kok sempak kuwi lho. Semangat kompak. Oh, sempak niku semangat dan kompak. Gak teles garing. Mah Mbak Yayi kali Mbak Krisda, kula nyuwun ya isuk-isukan bawa napa nggo sing kompak apa bawa gantian. Heeh. Napa? Slendro kenging pelok kenging barang tumpuke, barange tumpuk. barangku ora tak gawa. Masa ta? Aku dhewe ora betah. Ngerasa nek wong jan kudu tak dinding kan. Napa pelak slendro? Napa barang? Ngincang ke alis. Napa? Sesideman? Napa slendro? Napa ngukur napa? J pangkur. Pangkur. Mingker mingkur ring ukara Ya. akarana karenan marti Niki anu lho, sini Mbak Tumpuk. Dalem Niki kuliahe jenengan tangleti jurusane napa? niki jenengan tekse kuliah, Mbak. Oh, 没有，没有，没有，没有。 Lah iki aku gak genah. 我是上一大学的学生，知道吗？ Niki aku gak genah. 明白不明白？懂不懂？ Oh, kowe diarani buta lho jare. Buta ya ben ayo kan Bahasa Mandarin. Niki namanya bahasa Mandarin. Mandarin tak genah aku kok iso. Kuliahnya jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Nek kono Mandarin aku mantoklek kok iso. Masa aku. Ayo Mbak Krisda. Sinawang res mini Aku anggar pentas mesti untuk WA tekan Pak Yaji mesti. Sugeng dalu Mas Dalang ninggal katresnan matur suwun. Sampun Pak Yaji. Wong sesuk rong bengi yo ning macanan kok dadak WA. Ya sok diparan. Iya. Ya, lanjut. Breh kretarto pakar tining ngilmu Mas Nanang barang nyapong cat. Niki kula nyimak saking griya. Aduh jenenge nyimak. Ya. kang tumrap ning tanah Jawa. Yuk terakhir bareng. Bareng 1 2 yuk monggo. Agama ageme aji Agama ageme ngaji. Yo napa yo sing langgam sing berdua sing kompak napa monggo? Borong. Mas Akbar nyuwune napa? Dan ngomong cik ya ini dan nyuwun apa kono.
Apa ya? Wis mumpung enek Mas Slamet lho. Aku iki gaene ditekoni wong wedok ya jam yahmene. Nyuwun ora? Wah. Gak ro wong kesel-kesel. Mas nyuwun Biasane maaf. niku sing nakoni sinten, Mas? Ndak, wis ora arep tak bahas. Ora ngopo. Aja aku. Sing nekoni nggih bupar niku lho. Mas nyuwun latihan mboten Mas, kapan latihane ngoten lho. Aku nak kesel yo tak tinggal turu ae nyapa kok sok. Anu apa ya? Pripun? Liwung. Liwung kawak. Apa? Mbok sing gaul sithik. Golek sing gaul-gaul Buku lho. iki isine iki satusan punjul lho, Mas. Oh, Isine sing anyar ya, berlewung. sing anyar anu. Apa ya? Nek sing anyar iki paling ora ya ular kambang lah. Agama. Wi yo kawak ini. Apa enake ya? Wi sak barak aku, barane Kang Bandi, barane Kang Sipan, sama kuwi. Napa wis manut wae, manut. Jeh wuyung mawon. Wuyung. Yo ki apik iki. Wuyung. Langsung buka celuk mawon Mbak Yai. Saking rebab mawon. Oh, saking rebab. Mas Aryo. Iya. Coba kaya ngapa rebab. Ayo ya. Ayo. Ayo ya. Ayo. Samene lho. Ini lho. Tembang menika nggih kula kintunaken ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media sampun dipun kancani melek ngaturaken panuwun. Heeh, ya. Yuk dilanjut. Duh ku Usah
matur para pamirsa ingkang taksih menggani wonten ing lokasi sageta manjing karenaning penggalih langgam uyung-uyung